saiki wis beda kowe tinggal ke aku gara-gara septik iki ngalamun mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara aku mbayangke septi jero dodo pancen larakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe ojo sela batinmu marang kananmu kemas pupusen rasa tresnomu sliramu beda ati beda lambe ati rasaku gampang serungono tangiku kowe lunga saka uripku paribasan ngrangge lintang ning angkasa kok gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu Mbak Rin dalem Mas aku nganti gak fokus ini kepiye Mas aku mbayangke mesti bayangke bokong semok iya Bu ngendikane kan ngono. Wow. Aduh hai. Cipto Laras. Al Robia Production. Rungokno ya Mas. Sesek mlebu sedeng pancen menakake arep kepiye ojo sela batinmu marang kahananku kemas pupusen rasa tresnomu Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati serungono tangisku iki eko lunga saka uripku apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang masrungono eko lunga saka uripku paribasan ngrangge lintang ning angkasa kowe teko gawe loro marang tresno wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu sepurane yen gawe loro atimu Mbak Rin terima kasih permintaan pupusen telongso iki mang jane ya ana permintaan lho Mbak